Matur suwun, matur suwun. Mas Mardi kucing. Eh. Mangga Mas, gimana Mas? Selak penggemarin jenengan. Oke, okay, oke. Okay. Selak penggemarin jenengan mengke do muring. Heeh. Ngombe sik, mletre sik. Ah. Polanang ora mandu, polanang apa contong tok ya. Alah ana kene kendel teko mah timpal bojomu. Remuk, remuk. Monggo Mas Bardi. Ayo. Ana tiga yang kene ngono. Heeh, iki mau ana jejalukan wak niki. Jejalukan. Heeh, ana pabrutan saka pihak keluarga, caping gunung dijenglengno. Oke. Ngene iki nek dikon payu wani aku ya. Ku kudu enek gathoke ya, Pak. Kudu enek gathoke. Sapa mamileh? Wah, nek iki aku milih sing gedhi ya ora entuk. Sing tengah Mbak Dari, Mbak Dari. Heeh. Tak wau Mbak Dari ya. Mbak Dari enggak Mbak Dari. Wonosegoro sing kidul dhewe. Mbak Murni Wonosegoro. Wonosegoro. Wonosegoro etan masyarakat. Nah iki asem rudung nek sing ngene iki. Monggo Mbak Dari, jumeneng Mbak Dari. Dipun pinangane panyunan caping Gunung Jenggleng. Heeh. Ayo. Alon-alonan mawon wis lengen. Sing penting kelakon pokoknya alon. Ingkang bahkan dipun pinangani sing saged dipun pinangani yen mboten nggih nyuwun pangapunten. Ayo. Anu ki diumbeni sik, Pak, diumbeni sik. Wirung mbe sore kok. Divaksin sik, divaksin. Divaksin. Kayak rimasan sithik gak apa-apa. Ding ding ding. Ya, kunci C dah. Saben bengi. Heeh. Dah. Saben bengi. Lah wong apik gendenge diteri wae gak penak aku ya apa ya. Saben bengi nyawang kokonang. Wong nyambet gawe iku kudu dijenggleng. Lah wong lanang aja jenggle wong wedok timpal bojone. Timpal bojone. Ngukak ngukuk ngukak ngukuk lanangan apa? Lanangan apa? Apa meneh Pak Sogol ya lah timpal bojone. Pipa lanange. Lah iya. Ngukak ngukuk ngukak ngukuk. Sak lanang kok lere contong tok. Yen memajang hamong hamong nganggo janur kone sing tukang ngendang yo kok yo sing nakal sapa sing nakal sing nakal sapa lha kan aku ya tinggal tak sodokno parani sing ngendang parani genahe piye mas kayak udut sih kayak udut sih sing ngendang heeh lha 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 terima mas adut mau lanang terus ngerokoknya jalukmu piye mas ngono pokoknya sing sing keras pokoknya. Hah? Dijebles no, timpal kowe ngono ra ngono. Heeh. Kembang wae. Waton. Haan. Haan. Gunung. Lah wong lanang nek mau tunak-tunuk itu nyimpal bojomu. Wong lanang iki pokoke des des ngono wae temo. Wong lanang kok ngomong tok. Halah. Lah diguak dadah. Ngene iki ya mau ngomong aneh enak ning omah ya lah. Lah. Lekis. Iki ya apal men. Kok kuwi lho. Thank you.
Pacitan Sarwi. Lah aku wis sapa kok kandhani lho apa. Ya. Mungkin iki cah lanang kok. Ora iso dibal bojomu. Timbal bojone contonge ya. Pacitan. Parat kurang foto wis arek. Sarwi. Orkestra sing dhuwur main. Kedene loro ne ya. Prengus nang ambumu. Mosok? Heeh. Mosok kaya asu aku. Kaya asu. Prengus kok kaya asu. Lah. Pak Sogol nang ngene ketok, ketek timpal bojomu engko ya. Pak Sogol itu. Pak Sogol wani ngumbil lanangan opo? Pokoknya aku ini lho cilik lanang tapi kan yo. Panas hodan. Sisuk neh lho, raboke awas tak timpal. Ambune bedu. Ambune rimason. Alah gelem-gelem nak tak tukune tak bayari kok. Lah Pak Sogol nang kene ge apa? Mati lho. Ombe bro. Mas Mardi. Dalam mburi kuwi mang ombe ni, pengen ketok e. Oh, Mas iki to? Heeh. Oh, gelem ya ngombe. Tenan ora to. Tenan. Tak tokono kok moh. Waduh, engko bali ngeterno neh engko yo. Dek iki yo ngeterno, engko ngeterno neh. Heeh. Bar ngombe mau ya. Ndek iki yo wong kuwi terus iki terone. Panas udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Aling-aling capek gunung. Ayo. Hei. Tunjukkan aksimu, Mas. Hei. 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 Lah nek koprolono aku ku nek bongko lah piye? Bongko yo lah. Lah bojoku kono sing ngopeni sapa? Lah nek bojoku sing main dalang senengan dalange. Sing ngopeni sing rebab. Iki lho. Iya. Lah padha diarepi. Lah wong ireng awak koyo ngono rek. Ireng-ireng. Hah? Maksudnya isine kuwi lho.
Ireng-ireng sepuro kasih ngenteni. Wah, cocok lo kok. Piye, rawani. Koprole rona rawani. Ngono kono wae. Ambulan urusane. Nadian wadon. Helah sapa warai yo. Ya. Mulih timpal bojone. Polane kok contong tok lele. Contone. Nadian wadon sarto. Wadon. Wadon. Lah diprotes ta harus gender kapok. Jare ngerti mudeng. Kelakon timpal bojomu kuwi. Ya. Iki marane iki lho ngrumpyuk nang kene bareng kleru iki. Lah yo ngene iki lho. Wong lanang iki anggere ngombe akeh ngene iki yo uripe makmur. Teko omah karo wong wedok yo lancar. Kan kuwi ta bulane wis siap. Ditambah rimas soneh yo iki. Ambulane siap rek. Kono jeh. Sih, jauh kan. Nantek, tukono nih nantek. Duit nih kotak jeh ya. Stok melimpah mas. Walah, nanti mau ngubil nih gini. Lakin ini sapi kok. Sanjati deh. Ya, yuk. Yuk. Nadian wadon sarto.
Yo Cak Ayu. Cari Dewis. Pengen makan mandari. Ayo ya bobo tumpah. Pokoknya mendem-mendem sesuk kudu tertib. Oke. Nek ngasih tertib tak parani ning omahe. Pokoknya jam 8 kudu tertib nang omahe Mas Deles jurakane Sume. Yo. Mangono, Pak. Dalang saking Karanganyar niki. Dalem, Bos. Ning ulung kuwi dalem saking Karanganyar, Pak. Cocok pokoknya. Yo dilanjut. Lanjut. Lali janjine yo. Oke. Sing penting metre ayo. Ayo berhenti. Medun ning dhuwur dibaca apa medun mendem. Oh!
Kayaknya Mas Petro. Upune cilik.